Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para hadirin hadirat ingkang kula hormati, alhamdulillah saat menika kita pinaringan rahmat taufik inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saged sareng-sareng nglaksanakaken pengaosan saat menika. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos menika mangke saged dipun catet dening Allah dados amal hasanah kita sedaya lan saged dados sababipun nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Bila saking menika saderengipun kita langsungaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul fatihah. Para hadirin, para rawuh sedaya, wonten ing pengaosan ingkang kita sampun bicara masalah tasawuf secara umum saha mengenal Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Wonten ing kelajenganipun menika badhe kula aturaken setunggalipun tata cara utawi teknisipun ngaos al-hikam. Ingkang kata-kata kula panjenengan sedaya menika ngaos menika terkait terbiasa mirengaken pengaosan menika secara sebab akibat. Bagi biasanipun ngaos menika ngangge ilmu fikih. Nek lakone ngene hukume ngene. Nek enek sebab ngene muncule hukum ngene. Karena muncul sifat mendemi banjur
omben-omben iki haram diombe. Menika sebab akibat. Lah, kadang-kadang sebab akibat menika mempengaruhi cara berpikiripun akal kula panjenengan. Nalikane kula panjenengan badhe lumebet wonten ing wilayah sing antaranipun sebab kalih akibat niku sami-sami dados wilayah sucinipun Allah. Menika kadang-kadang kula panjenengan tasih terbiasa terbawa berpikir sebab akibat. Padahal ingkang dipun waos, ingkang dipun tampilaken wonten ing kitab Al-Hikam menika sejatosipun rekaman laku rohani bagi ingkang ngarang kitab menika. Terus kitab Hikam niku penake omong ya wis enten perjalanan sing dilampahaken Syekh Ibnu Athaillah, terus niku lika-liku perjalanan niku dipun rekam dening Syekh Ibnu Athaillah dados Al-Hikam menika ajeng kenging dipun pundhut suri tauladan dening ingkang purun kersa maos, nanging tetep boten saged 100% persis kados ingkang dipun alami dening Syekh Ibnu Athaillah. Mula saking menika menawi kepengin mendekati, memahami, ngrasakno napa sing ditulis teng Hikam, nggih mbuh pirang persen kudu ngalami memposisikan diri kados posisine Syekh Ibnu Athaillah. Nek namung sekedar niat ngaji Hikam kok mengajeng ngamati lakune wong tasawuf mboten tok, mboten paham. Menawi namung kira-kira niku jenenge namung kira-kira. Nah niku saged diperdebataken menawi namung kira-kira. Lah ngaos Hikam menika mboten kangge nyalahno benerno wong, tapi ngaos Hikam menika kangge nglungguhaken manah kula panjenengan sedaya niki supados saged ngraosaken yok napa to sakjane rasane dadi kawulane Allah sing tenang. Niku rasane dadi kawulane Allah sing tenan niku dos pundi. Menawi soal fikih niku soalipun soal lakonku ngene iki salah apa bener. Niku soal fikih. Utawi memahami ngene iki diperintah Allah, nggih. Paham diperintah Allah, tapi lek Al-Hikam utawi tasawuf niku pun mboten ngoten. Nglakoni perintahe Allah kuwi lho rasane piye? Ngoten. Benten nggih. Mila lajeng perlu enten semacam arahan menawi mangke panjenengan nuwun sewu mirengaken keterangan saking pengaosan Al-Hikam ajeng wonten sing nuwun sewu wah gak mathuk akal ngoten. Pancen Al-Hikam niku sak gedakan. Sak gedakan niku cara ngriki napa? Sepintas nggih. Sak gedakan lawaran ngoten niku gampang bentrok kalih akal. Jane mboten bentrok, cuma kebiasaan akal sing kulino berpikir sebab akibat, terus diajak untuk berpikir tentang sesuatu sing mboten berkaitan kalih sebab akibat, tapi munculnya sebab dan munculnya akibat. Lalu ngerasakno piye lek wis nglakoni sebabe, kapan piye rasane lek nglakoni akibate. Itu apa yang harus dilakukan secara rohani, secara kehambaan, secara keimanan, ketundukan, kesujudan kepada Allah Subhanahu wa taala menika. Iki rek diringkes apa to tasawuf niku? Tasawuf paknane ya nyahadatno laku sakbare nyahadatno lambe. Kula panjenengan mlebet Islam kan mlebete liwat ungkapan pengakuan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lajeng menika menawi kita ngaos tasawuf ingin benar-benar memasuki wilayah tasawuf, kedah syahadat niku mboten namung teng lesan, tapi bener-bener dirasakno tenan nek ora ana pangeran liyane Allah. Bener-bener nglenggono lungguh tenan lek lakon contoh tumindak sing bener niku lakon contoh tumindake Rasulullah. Di cara wong nuwun sewu disuguhi niku mboten namung dibicara. Iki kula disuguhi toya pethak. Mboten namung dibicara apa air putih itu untuk apa, dari mana asalnya air putih,
Sekarang ini air putih tampil berapa gelas? Mengapa harus itu? Niku lah menjadi ilmu. Jadi tahu toh. Maka apa? Tasawuf al-hikam berusaha untuk mengajak orang, mengajak murid-muridnya, mengajak kelompoknya untuk ngombe. Ya kayak ngerti gini sawu. Alhamdulillah. Roh rasane banyu putih. Lah jenengan kan namung ngertos lek kula minum. Iya toh? Tapi jenengan lagi panggah ngelak. Gitu nggih. Panggah ngelak. Bisa niru rasane banyu putih sing kula ombe niki. Jenengan nggih kudu melok nglakoni ngangkat gelas, nemplekno pucuk gelas, didokne teng lambe, disedot kaya kula leh nyedot nyeruput. Mengke nggih dileksanakne tenan rasane. Mergi padha-padha ngangkat, kok kaduan wong ngamati sami. Jenengan pamane nggih ngangkat gelas, kula ngangkat gelas. Tapi bangsa nemplek lambe, jenengan sebul, kula nyedot. Niku njumpun benten. Mulane ngaji tasawuf kadang-kadang enten sing model nyebul, enten sing model nyedot. Lek ngaji hikam, ngaji tasawuf kok nyebul, arep dienggo ngomentari wong liya, nggih ngamati napa sing didelok. Dari pelaku tasawuf niku jenenge ngaji kitab hikam arep nyebul, mboten roh rasane. Tapi lek ngaji hikam disedot, diserot, diombe, dirasakno, lah niku mengke badhe muncul beberapa reaksi kerohanian, pertumbuhan kesehatan hati sing niku mengke saged dumugi dhateng dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Suatu ketika hari itu tidak berguna lagi yang namanya harta dan anak buah, kecuali hanya hati yang datang kepada Allah dengan sehat selamat. Sama namun gambaraken atallaha biqalbin salim niku teko teng Allah kok terus ngenteni sok kiamat niku kesuwen. Wong Allah niku mboten tau ndelik, jenengan dadi makhluk Allah niku nggih wiwit dadi menungso nggih langsung dadi makhluk Allah, berarti teko teng Allah niku sak wayah-wayah. Sapa sing iso teko teng Allah, sowan teng Allah, sebo teng Allah, wusul teng Allah dengan hati yang sehat, nah, disitulah dia menerima kemanfaatan sejati, kenikmatan hakiki, kebahagiaan abadi yang tidak dipengaruhi oleh perubahan sesuatu apapun selain Allah. Bila saking menika pijakan awal saking pengajian tasawuf menika berusaha ngrasakno nganggo hati, aja kesusu ngomentari nganggo akal. Dan niki sepisan kaping kalih kitab Al-Hikam niku kitab sing mboten enten bismillahe. Tegese mboten enten kawitane. Nggih mboten enten khatamane. Niki nedahake lek kitab Al-Hikam niku diji pucuke tok nggih kenek, tengahe tok nggih kenek, pungkasane tok nggih kenek, utawa disungsang keng guri mengarep nggih kenek, keng tengah mengarep mengguri ngoten nggih kenek. Mergi sedaya niku intine namung ngajak syahadat dari berbagai posisi sing dialami dening masing-masing pribadi lan menungso. Kula saking menika monggo dalu niki kita lumebet wonten ing kitab Al-Hikam. Dengan kalau wau sekedhik sampun kula aturaken ngingi masalah landasan awal kangge memahami Al-Hikam boten sanes kejawi manah ingkang sehat, inggih menika manah ingkang iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pertama kali yang harus dicanangkan adalah keyakinan, kepercayaan yang kuat bahwa tiada Tuhan selain Allah sing iso ngenangene lan ngenekno segala sesuatu niku mung Allah Subhanahu wa taala. Sak liyane Allah mboten enten apa-apane. Iniki kangge omben-ombene ati. Niku dasar awal. Mila wonten ing dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari ingkang pertama kali dipun dawuhaken ya menika nyangkut soal ketergantunganipun menungso. Ya menika soal iktimat. Dawuhipun ngeten. Min alamatil iktimadi 'alal amal nuqsanur raja'i 'inda wujudiz zalal. Min alamatil iktimadi iku setengah saking tetengere gantung
Wong kuno lek maknane tetanggenan. Tetanggenan niku cara sakniki ngendel-ngendelke. Duwe piandel. Termasuk tanda-tandane wong sing tetanggenan ning gone amal. Iku nuqsanur rajai, sudone pengarep-arep. Cara wong sakniki hilangnya harapan. Inda wujudi zalal, nalikane onone kesalahan. Niki iktimat ketergantungan. Napa to iktimat niku? Iktimat menika pijakan cara bangunan nggih pondasi. Cara wong arep budal ngamal ngoten asas dasaripun perbuatan. Enten tiyang niku sing gantungno ngamal, napa gantungno keberhasilan niku melalui pekerjaan. Kalau saya bekerja keras, maka saya pasti sukses. Kalau saya beramal sungguh-sungguh, maka saya pasti masuk surga. Nah, niki jenenge mengaitkan antara amal dengan hasil. Niki pancen sebagai dorongan wong tuminta koyok-koyok bener. Tapi niku mungkin dibenturke tengene tauhid. Tengene Allah Subhanahu wa taala niku kurang pas. Napa kurang pase? Mergo ngamal niku makhluk. Amal itu makhluk. Makhluk itu ya makhluk, bukan kholik. Karena bukan kholik, amal itu tidak bisa berbuat apa-apa dan tidak bisa membekaskan apa-apa, tidak bisa memunculkan apa-apa. Kalau toh selama ini kita amati, entah itu pakai ilmu sosial, ilmu apapun, ilmu eksak macam-macam, bahwa ada sebab dan akibat, itu sebenarnya bukan yang memunculkan akibat itu sebab tadi, tapi menurut keyakinan iman la ilaha illallah, sebab itu ciptaan Allah, akibat ciptaan Allah, cuma Gusti Allah lek gawe digandeng bareng. Bukan sebab yang membuatkan akibat, bukan bekerja yang membuat orang sukses, tapi bekerja itu ciptaan Allah, sukses itu ciptaan Allah, karo Allah gawene digandeng, dijejerno. Buktinya apa? Suatu ketika Allah punya kehendak juga bahwa antara bekerja keras dengan sukses itu gak digandeng. Wis jeleput cul cilik jare kerja dari yang paling nol dibayar ke oleh loro wis nglewat. Niku artinya sebab sukses oleh Allah diputus, maka Allah pun tidak memunculkan akibat. Kadang-kadang Allah juga memunculkan akibat, sebab itu dirahasiakan oleh Allah. Itu sakarepe dhewe Gusti Allah. Sakarepe dhewe. Sapa to sing nyono lek Gusti arep dadi presiden? Cara sebab politik mun mboten masuk hitungan kok. Kesehatan wis ora mungkin. Partai politik gak jadi ketua. Partainya ya kalah pisan. Ini cara hitungan pun mboten pantes lah jadi presiden. Lho kok jadi? Mergo napa? Malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Karena pemegang kekuasaan itu Allah, bukan manusia. Kalau toh ada orang yang berkuasa itu bukan kekuasaan dia, tapi itu titipan dari Allah. Pas Allah gelem ngangkat dia jadi pemimpin, jadi malik. Tapi lek di tanzi'u, didedel, dicopot, dilengser, ya pira suwene. Dan itu tidak ada yang tahu sapa sing arep diparingi lan sapa sing gak diparingi, lan kapan lengsere, kapan munggahe, niku rahasiane Allah Subhanahu wa taala. Niku namine iktimat dumateng Allah. Artinya apa? Segala sesuatu selain Allah tidak bisa dipakai pijakan. Kalau kita tertipu dengan sesuatu selain Allah dipakai pedoman, sementara segala sesuatu selain Allah itu berubah-ubah, maka pedoman kita pun akan berubah-ubah sejumlah barang yang kita pakai pedoman itu. Sehingga
muncul yang namanya teori relativitas. Iku maknane apa? Ora kena dienggo ancik-ancik. Wong jenenge relatif kok. Sing pasti namung Allah. Saliyane Allah mboten enten sing mesti. Mula sangka niku nek kowe kepengin gantungno segala sesuatu, nyagerno cara wong Jawa Tengah nyagerno. Cara wong mriki napa jagakno. Kowe kepengin jagerno sesuatu, jagakno sesuatu, aja ning liyane Allah, jagakno sesuatu langsung kepada Allah. Termasuk liyane Allah kuwi ngamal. Ya ngoten. Termasuk liyane Allah niku napa? Ngamal. Lah nek enek-enek wong gantungno amal, maka dia akan terombang-ambing oleh amal itu sendiri. Lek ngamale sukses, ngamale bener menurut jalur rancangan sing ditetepno, dia merasa pasti jadi. Tapi lek rancangan amal ini pun melenceng saking rencanane, dia terus ngelokro. Wah, gagal ini. Seakan-akan gak ada harapan jalan keluar lagi, karena merasa jalan satu-satunya ya liwat program mang. Lek program memang gagal ya hasilnya gagal pisan. Padahal ada kekuasaan Allah yang bisa menarik seseorang bisa mendapatkan kesuksesan tanpa melalui sebab sing diamali niku wae. Niki jenenge bertauhid. Bertauhid. Dados enten sing takok, biasanya enten sing takok, lah terus pundi terus suruh bekerja keras. Tapi lah kok diomongi jadi kerjaan itu nggak ada nilainya, nggak ada apa-apanya. Niki perlu panjenengan sedaya pahami, orang Islam itu ditaklif, diperintah dening Allah untuk bekerja. Bekerja termasuk amal itu bekerja, sholat itu bekerja. Nggih, nyambut gawe teng toko, teng pasar niku bekerja. Niku sing merintah Allah. Nggih, perintah Allah. Ana kalane perintah niku bentuke fardhu ain. Masing-masing orang harus mengerjakan bentuk yang sama. Niku namanya fardhu ain. Enten sing fardhu kifayah. Masing-masing orang kewajibannya tidak sama. Niku jenenge fardhu kifayah. Buka toko buku niku fardhu kifayah. Terus Pak Hari buka pom niku fardhu kifayah. Mergo lek pom ditutup kabeh nggih kabeh bingung. Mane niat buka usaha ampun niat sekedar golek bati. Eman-eman. Buka usaha niku niate nglakoni perintahe Allah sing rupa fardhu kifayah. Dadi wong tani nggih ngoten. Dadi wong tani niku buka lakon pertanian kok niat ingsun nglakoni fardhu kifayah. Niku jenenge amal al-matlub. Pekerjaan yang diperintahkan, dituntut oleh Allah kepada hamba yang namanya manusia. Ketika hamba itu dituntut mau melaksanakan pekerjaan, dia diridhoi, didemeni, disayangi, dimaremi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sementara pada saat yang sama juga dia dituntut, diperintah oleh Allah untuk tidak menggantungkan keberhasilan amal itu kepada amalnya. Artinya hasil dari amal itu jangan dikaitkan dengan pekerjaan yang dia jalankan. Wangel nggih? Angel. Napa kok angel? Mergo latihane cul cilik gak ngono. Latihane cul cilik iji SD mau wis dituding-tuding. Kowe lek gak gelem sekolah gak iso urip kowe. Kadung dingonokne. Gene niku pun mancep cul cilik. Sampai dadi nganten mon mbek maratuane dituturi. Wong wis duwe bojo kudu usaha. Lah ora usaha bojomu ngrepakani apa? Wali lek enten jenenge takdir pandung keng Allah niku lak. Soal kebutuhan mangan, kebutuhan hidup, soal sukses dan tidak sukses niku sing ngedum Gusti Allah. Soal kerja sing merintah Gusti Allah. Apa bedane pandum karo perintah? Beda. Lek pandum niku sing ngerjakne Allah. Lek perintah sing ngerjakne kawulane. Beda banget to. Tebe. Lah krana pandum niku pekerjaane Allah, urusane ki Allah sing ngurusi. Kapan tekane, nganggo cara apa suksese, liwat ndi sukses iku teka.
Lagi ngoten ta nggih. Njenengan piyambak kadang duwe rancangan wis mening-mening wis pokoke mesti go. Ngoten. Ibae teko mbepok gagal. Kadang-kadang wis diputusne gagal aku oleh urip iki kene. Gagal rencanane wis ibae dadakan moro enek wong mara. Lagi perkara arep lunga ngoten mawon. Menungso niku sering kecelek kok. Sering kecelek nggih. Terus gak iso budal aku. Gak iso. Keri-keri moro enek kancane teko saya budal. Niku lagi di luar rencanane menungso. Lan niku dadi gitu. Dadi. Dan nek ngono tengok-tengok ae ora usah usaha, jenenge wong purek. Purek terus mesti purek, wong diperintah ora budal lah purek. Mergo napa dianggep budale niku ora enek gunane lho, soal guna gak guna sing mutusi duduk kowe. Guna gak guna sing mutusi Gusti Allah. Napa nggih sampean salat niku enek gunane? Cobi sampean pikir, salat niku enek gunane. Wong mek jengkang-jengking ngambusi lemah ngubling ngoten niku. Nuwun sewu niki. Sampeyan pikir napa ngono iku enek gunane? Mboten enten to cara akal lho nggih, pandangan akal. Apa yang bisa tumbuh dari pekerjaan sholat? Enggak ada apa-apanya. Enggak ada apa-apanya. Tapi mengapa itu diperintah? Yuk, urusannya sing merintah. Dan aku diperintahkan ngubling kok manut, yuk manute kuwi jane sing dadi soal. Manute kuwi lho. Dan nek kowe nganggo teori mengapa sholat itu diperintah? Karena sholat itu kalau dilaksanakan bisa menyehatkan diri lahir batin. Dosa wis salat tenan, dibayar awake malah lara. Oh, lek ngono salat iki ora iso nyehatno. Lah akhirnya terus curiga karo perintah Allah. Lah Gusti Allah dicurigai ku kawula cap apa nyurigai Gusti Allah. Di sini. Maka kita mengerjakan segala sesuatu ya mengerjakne tok. Ya nikmatilah pangkatmu sebagai pekerja. Nikmatilah pangkatmu sebagai pekerja, karena pekerja, pangkat pekerja, amil itu penghargaan yang luar biasa. Jadi bukti nih, enak uang di PHK muring-muring, gitu. Krisis-krisis di luar nih kok, uang lak kata sing di PHK kok malah muring-muring. Mestinya ya di PHK ki beneran tau orang duwe beban lah. Mengapa marah-marah? Karena orang tidak bekerja itu nggak punya nilai. Kalau dia masih disuruh kerja, maknanya dia masih dihargai. Enek kawula kok diperintah bendarane, iku maknane ijik diinstruksikan. Berarti ijik dicatet dadi punggawane bendara. Lah kok enek wong kawula diperintah ora budal. Iki jenenge piyambake tidak mensyukuri kedudukan dia sebagai hamba Allah. Akhirnya apa? Pekerja itu nikmat. Jadi lah enek wong nuduh wong ahli tasawuf itu wong lumuh, wong males, itu salah pengamatan. Atau mungkin sing diamati dudu wong tasawuf. Nggih. Nek wong sing ahli tasawuf sing asli bekerja itu ibadah. Entah kerja bentuk sholat atau kerja bentuk macul, kedua-duanya ibadah. Sama, wongku ya perintah. Ya cuma salah mawon to, nalika macul gak maca syahadat dadi rumangsane gak ngibadah. Rumangsane wong macul iku mek olah-alik lemah terus engko oleh panen iku kekku. Ya salah besar itu. Mergo napa? Kedudukan hamba, kedudukan abdi itu tidak bisa lepas dan tidak terikat oleh waktu dan tempat. Sama jangan mengira lek ning masjid diikat jadi kaulane Allah terus lek ning toko ora. Lek sampean duwe keyakinan ngono maknane sampean rumangsa iso mbrojol saka wilayah kekuasaane Allah. Napa saged? Mboten saged. Kok enek suasana mbrojol saka kekuasaane Allah. Lha engko lek Gusti Allah duwe kekuasaan terbatas. Buktine lha iku enek menungso iso metu. Nilai wilayah kekuasaane tuan rumah mungkin ada batas. Ini ruang tamu, ini ruang pribadi, ini ruang tengah, ini ruang makan, ada batas-batas. Nek wis metu kok pager jenenge wis duduk wilayahku. Niku lek kula sing kuwasa.
Kuasane Allah mboten enten pager. Tak terbatas. Maknane napa? Pangkat kawula sing nemplek teng menungsa. Niku esuk ya kawula, awan ya kawula, bengi kawula, setengah wengi ya kawula, tegese pangkat kawula itu enggak pernah lepas. Sampeyan teng toko ya kawula, teng kantor ya kawula, teng sawah ya kawula, ning masjid ya kawula. Kenapa kok lalu ada keyakinan lek ning masjid kawula tapi lek ning sawah ora kawula? Lah niku akibatnya muncul penganggap seperti itu sehingga merasa bebas ketika keluar dari masjid, ketika merasa bebas keluar dari masjid, merasa nggak ada ikatan, ketika merasa nggak ada ikatan, nggak ada hukum, ketika nggak ada hukum sakarepe dhewe, nalika sakarepe dhewe tabrakan karo kancane. Itu awal dari kisruhnya wong sing gak rumangsa dadi kawulane Allah. Nek rumangsa dadi kawula niku rumangsa nek aturan. Mergo nek aturan, kadek sing ngatur niku sing kuwasa lho. Nek sing ngatur dudu sing kuwasa nek dinyang nek. Sing ngatur sing kuwasa mesti mah. Nah, mula saking menika perlu kula panjenengan paham soal amal, ibadah, tumindak niku perintah. Tapi soal hasil niku pandu. Jadi di saat yang sama kita bekerja harus benar-benar yakin hasilku dudu urusanku, hasilku kayak Allah. Lha nek ngoten napa puncake wong amal? Puncake wong amal adalah marem ketika dia melakukan amal itu. Marem, lega aku wis ngamal. Lega aku diperintah ngamal. Ridho aku didadekne kawulane Gusti Allah. Mulane wong Islam itu duwe semboyan raditu billahi robba wa bil islami dina. Aku ridho, aku marem, aku seneng dipengerani Gusti Allah itu aku seneng. Marem tenan. Mergo wong elek, gembel, kotor kaya aku ngene kok diperintah kon dadi kawula. Cangkemku bosok metu idune bendina kok diolehi nyebut asmane sing suci. Lega ternyuh nikmat wong amal. Lah wong aku atase menungso asale kok lumpur wae kok dadekne khalifah. Kok dadi rewang ngedum-ngedum rezeki. Lewat pertanian, lewat pertokoan, lewat perdagangan itu jelas rewang-rewang dudum rezeki Allah. Kok mulia temen. Jadi nikmat. Jadi amal itu ya jadi tujuan. Jangan amal jadi alat. Nek amal jadi alat, mungkin sampai nuntut terus ya alat. Akhirnya alatnya puklek rumangsa gak iso hasil. Nah niku bahaya niku kita lek ngamal dianggap alat, niku kele alate puklek, sampean wis tumangsa gak iso tandang. Akhirnya rumangsa gak oleh apa-apa. Tapi lek soal peparing Allah sing maringi. Karena Allah sing maringi, Allah itu gak tahu leren leh maringi. Senajan kawulane gak tahu ngamal. Soal paring ini. Tapi lek aku sampai leren gak ngamal, maknanya aku memecat diri dari kehambaan di hadapan Allah Subhanahu taala. Itu aku kerja kudu terus. Ngamal kudu terus, tumindak kudu terus. Tapi peparing aja dihubung-hubungno karo ngamal. Peparing jagure dhewe. Lan sampean kudu yakin mesti tekane. Mesti tekane. Dene ketok ora teko niku krana cupete nalare menungso, mergo jeneng teko iku dianggap kudu jendelek rupa barang. Teko niku ora kudu rupa barang. Kadang-kadang teko niku gak rupa barang saged nek Gusti Allah damel. Napa contone? Ada janjine Allah nek sapa wonge gelem sedekah 1000 bakal tak ijoli 10.000. Manja bil hasanati falahu asyru amsalihha. Sapa sing teka nggawa ngamal apik siji bakal tak ijoli 10. Sampeyan sedekah. Wah, aku tak sedekah 100.000. Ben iso oleh 1 juta. Iso. Ada wong liwat lho, Mas. Napa aku sedekah Mas Donen 100.000 PM. Bolak terus tengok-tengok. Engko sore aku oleh 1 juta. Ditani sampai sore ora enek 1 juta. Ditani sesuk gak enek 1 juta. Akhirnya ragu-ragu. Barene sapa sing nggawa 100 oleh ijol 1 juta. Aku mau wis kelangan 100 kok. Ora oleh 1 juta.
niku cupete nalar apa wilayah carane transfer Gusti Allah ki mengliwat kurir menungso ngeterno duit. Wong perbankan mawon carane transfer iso rena-rena liwat online ATM mawon ya wis iso jenenge wis teko. Gini zaman rumangsa gak teko lah gobloke sampean duwe ATM lali pine. Gitu nggih. Jane wis teko lah kok gak iso dijuko. Mergo pin sampean lali. Gitu nggih. Nah, jane kadang teko niku contone ngeten. Akhire malaikat niku enten sing ngrungokno grengenge menungso sing niki wae. Menungso sing sedekah 100.000 niki wae. Gusti, niku lenten tiyang gemereneng. Apa? Urusipun pun sedekah 100.000 tapi mboten oleh sak juta. Ya panjen ya jenenge kawula ku ya rena-rena ngono ku ya bene to. Tapi lek wis ngamal to nggih. Wong aku pangeran sing loman mesti tak kei. Nah, dipun paringi napa to Gusti? Delon to, catetane delon. Ning Lauhul Mahfuz delon. Ya malaikat atau Lauhul Mahfuz itu ditulis pada tanggal ini jam 3 sore dia ditemper sepeda motor diobatkan habis 1 juta. Niku teng Lauhul Mahfuz niku ngoten. Tibake terus dicoret. Enten tulisannya dicoret seret gak sido. Mulane dhek tengok-tengok ning omah ora metu mergo ngenteni niku wau. Ngenteni 1 juta niku wau. Akhirnya malah selamat. Kok upama dhek ora sedekah, upama gak sedekah niku, dhek duit 100.000, duit 100.000 itu ajeng digawa ning warung nggih tuku sate. Lek metu tuku sate ditabrak sepeda motor. Krana dhek bar ngaji hikam niki, krungu ngoten iki. Terus sedekah 100.000, kena uga dilalah kok diparingi salah paham. Jadi malah selamat. Ngoten iki lho seluk beluk tatanan aturane Allah niku sulit untuk digerayai akale manungsa. Sing kata-kata kula jenengan niku sering konslet ini. Antara amal dan hasil dihubungkan, maka terjadilah hubungan pendek konslet. Nalika konslet gak normal kabeh dadi. Semua dadi gak normal. Akhirnya ada wong berjasa nuntut jabatan. Niku lha mergo konslet. Ketika merasa aku harus berjuang semene tahun, aku harus jadi pengurus partai semene tahun, bangsa partai yang menang aku gak uman apa-apa. Oh, niki mergo konslet cara berpikir, katanya pekerjaan perjuangan itu harus sukses, yang harus saya rasakan jadi orang berkedudukan. Konsletnya temen itu. Soal pekerjaan berjuang kumandang, niku perintah yang harus dilakukan. Soal kedudukan, niku pandum petung karo Allah sing tukang lungguh. Paham ya? Lah, mula sangka niku Kanjeng Nabi nate dawuh ngeten. Saddidu wa qaribu wa'lamu annahu la yadkhula ahadukum amalahu ala yudkhila ahadakum amaluhu al-jannah. Para sahabat, seleramu kabeh padha saddidu. Berlakulah yang benar sesuai dengan batas Allah. Wa qaribu, dan merasalah akrab dengan Allah. Mergo nandangi apa-apa nek rumangsa akrab niku marem. Nek nandangi apa-apa rono dipres lah niku jenis sahabat. Nggih ta? Sama nandangi napa-napa kok rono akrab. Tangga karo tangga akrab. Tanggane duwe gawe, sampean mara. Ngewangi iris-iris berambang, ngewangi angkat-angkat kursi krana akrab iki lho. Niku lega ngerjakne napa-napa. Tapi lek wong ora patek akrab, niku nandangi apa-apa kaya mesti ada tuntutan. Digaya apa engko. Lho ngoten niku. Niku mesti. Mulane Kanjeng Nabi pesene kowe lek ngamal sing bener. Sing bener menurut tatanane Allah, lan nalika ngamal padha ngrasa keparek marang Allah. Nek wis ngrasa keparek wa alamu ngerti ya sira kabeh. Ngertenono ya annahu la yudkhila ahadakum amaluhu al-jannah. Amal seseorang itu tidak akan mampu memasukkan orang itu ke surga. Niki kados niki. Lajeng para sahabat sampe tanglet, wala anta ya Rasulullah, termasuk jenengan. Sahabat iya kritis ya.
termasuk panjenengan mboten saged mlebu swarga kanthi ngamal. Kanjeng Nabi dawuh qala wala ana. Iya ora iso ngamalku gak enek apa-apane. Illa ayyataghammadani Allah bimaghfiratin wa rahmah. Kecuali saya bisa masuk surga itu karena saya dibungkus oleh Allah dengan maghfirahnya dan kasih sayang. Iki sing geret wong mlebu swarga niku rahmate Allah. Duduk ngamale niku. Lah nek ngoten kula mboten usah ngamal. Lek kowe muni ngono berarti kowe purek. Berarti kowe mem-PHK diri dari wilayah kehambaan di hadapan Allah. Cobi, nek saged semeleh ngeten lak penak. Sampai tau upamane nuwun sewu sing jenengan wong tani. Ngwandur pari teng sawah, macul gethu, wis ditanduri, dipatut, dirabuk, di macem-macem. Keri-keri bangsa wayah panen, tikuse teko. Nyerbu sawah niku entek. Niku lek kawulane Allah tenan mboten muring-muring mboten Rasulullah. Mergo alhamdulillah aku ora dipaksa Gusti Allah mangan gabah. Ini sing mangan gabah kok tikus. Berarti olehku ngarit kasil keterima. Ibaratnya buruh, kawula niku lak buruh. Allah niku bendara, buruhe dikongkon ngarit. Roh buruh, kowe ngarita sak keranjang, nggih, budal ngarit. Wong saleh sakut sak keranjang. Kare bendarane napa dikandani kawula sing liya. Buruh sing liya iku apa sukete wis teko, sapine kon mangan suket. Bisa sapi do mangan suket sing ngarit iki lha kok protes. Lha wong sing ngarit aku, sing golek suket aku, sing nggawa suket ya aku. Lah kok sukete sing mangan sapi kok duduk aku. Lha lagi lucu ta malah. Pekerjaan golek suket niku pekerjaane kawula sing merintah benda. Soal panganane kawula sing golek suket niku duduk suket niku. Panganane kawula sing golek suket niku sego sing wis disiapno teng dapur umum. Paham? Nuwun sewu. Lek panjenengan dodol teng sawah, teng pasar dodol tempe. Sampeyan kerja ngangkati tempe ke omah dugi pasar. Niku pekerjaan perintah Allah sampeyan kongkon ngedum tempe niku. Dene jatah panganan panjenengan mboten tempe sing sampeyan gawa niku. Dene duit niku mung tanda terima tok kapan-kapan nggih nagih kebutuhan sampeyan. Bukti lek tempene wis nyampe ngoten to lho. Ya krana bukti wis nyampe berarti aku oleh jatah, aku tak nagih klambiku sing ning toko kono. Nah sing duwe toko nggih duwe toko klambi niku jane tugas kok Allah kok gawakno klambi kok Bandung teng Blitar. Nah mungkin lampun nyampe, ya klambi sampean, nggih niki tanda terimane sampean beto. Gusti pun kula tampa jatah king jenengan mboten sajane. Tak boleh kudu wonten transaksi setiap waktu kan malah ruwet donya niku. Lah nek Gusti Allah ora usah diomongne transaksi ngoten wis. Wong wis online kok ora usah ngomong. Saya terima kan wis pokoke pine cocok, nomore cocok niku pun bar. Ditampa duite bar. Tekan. Dadi jenengan nek nandangi dadi wong arit, ibaratnya nandur pari teng sawah niku kaya tukang arit niku wau. Hasil panenan sampean niku duduk bagian sampean. Kalau ya bagiannya tikus, kalau bagiannya bulog, kalau bagiannya jamur, kalau niku tergantung Allah sing nentok. Sing penting sampean pun tumandang. Nah, tumandang itu penghargaan. Nah, niku. Jadi Kanjeng Nabi mau ngakoni kok illa ayyatagom madaniyallahu bimaghfiratin wa rahmah. Saya pun tidak masuk surga dengan amal. Kalau ada jaminan saya sudah masuk surga, itu kan rahmatnya Allah, bukan amal saya. Bukan amal saya. Masalah enek bocah cilik karo bapaknya dikeloni. Niku krana bocah cilik ngewangi kerja. Betul ndak? Wong anak sampean sedina layangan kok. Layangan iku lha mboten enten arti napa-napa ta. Cuma krana anak sampean ketoke niku diperintah ya manut. Sampeyan niku terus welas sayang krana welas sayang dirungkepi dikeloni.
dikongkon ning kamar sing penak, ketok isi-isi kukur-kukur kok terus digolekno pedak, diblonyoi lenga putih. Niku ora kok krana ngamale bocah niku, krana pancen wong tuwae welas teng anak. Ora usah ngenteni ngamal, wong tuwa pun welas. Bila enak wong sok mlebu swarga niku pancen jatahe mlebu swarga. Dene soal tugas ngamal sing kudu ditandangi niku memang ajeng dievaluasi ngamale niku. Nggih. Terus enten sing tanglet. Sajane dos pundi to Pak Yai? Ngamal niku. Ngamal iku lakonono ngono tok ae. Aja mbok nggo pedoman. Ora kok diperintah ninggal ngamal lho nggih. Sus kapan iku terus purek niku napa wae. Angger krungu keterangan ngeten iki terus tak ngono gak usah ngamal. Lho gak usah ngamal iku ora kok ninggal iktimat, iku jenenge ninggal ngamal. Sing kudu ditinggal niku duduk ngamale. Sing kudu ditinggal niku gantung dateng ngamal niku lho tinggalan. Nek ngamale harus terselenggara. Harus terselenggara. Mergo niku salah satu bentuk caranya Allah ngedum rahmat. Niku adalah menyelenggarakan amal niku. Mulane diperintahi. Niku ngedum rahmat teng sistem-sistem abangane menungso diarani kholi. Lalu mewakili Allah di atas bumi, mergo kon makili ngedum rahmate Allah. Lek enek wong gak gelem ngamal, iku maknane wong iku ngempet rahmate Allah. Lho nggih ta? Enek wong tani duwe tanah apa kok gak digarap? Niku wong tani niku ngempet rahmate Allah. Mestine tanah sing niku kudu iso ngetokne gabah sak menit ton, gari-gari gak ketokno gabah. Berarti rahmate Allah sing kok gabah boten terselenggara. Lho, mergo nek ngitunge wis salah, alah tuwas tak garap ya rugi. Mergo leh tumandang golek batin, ora tumandang penghargaan dadi kawulane Gusti Allah. Padahal piyambake purun ninggal iktimat dateng ngamal niku sing penting aku ngamal. Ora usah golek hasil, sing penting aku ngamal. Soal hasilnya mbuh Gusti Allah sing ngurus. Lah enten tiyang sing ngoten niku piyambake niku pikantuk pinten-pinten hikmah sing kathah sanget sing berkaitan kalih pemahaman tentang iktimat iki wae. Napa? Lek wong niku mboten iktimat teng amal. Piyambake badhe terhindar saking hulu. Saking apus-apuse dunya. Ternyata pengamal kata sing kapusan. Tak kira kasil dibae gagal ngoten iki terus klejang-klejing ngoten to nggih. Sing bepok tenan aku tak kira regane lombok mundak. Biasane lek meh recep regane lombok mundak tuh aku dengan tak biayane pirang-pirang juta. Mbek duwe pok. Mergo apa? Gantung tenan ngamal. Jadi lek ora usah gantung teng ngamal malah penak semalae. Kok gak panen Pak? Ya alhamdulillah toh tugas awak dhewe ngedum duit wis bar. Lah napa ngedum duit ning kene bakul-bakul obat, bakul-bakul alat pertanian wis tak terselenggarane ya wis ta. Wis bebas tugasku. Lah saiki awak dhewe duwe kewajiban liya apa? Ya tandur liyane lombok. Tandur liyane melon umpamane. Niku tugas liya. Lah terus ijole kon ndi Pak kok gak oleh ijol lho. Wong ora kelangan kok njaluk ijol. Lah anane wani krasa kelangan iku lho mergo ndek krasa duwe. Wis salah njuru mangsa duwe kok. Wong bondo ora melok duwe ku titipan. Bangsa ilang kok bingung. Sing krasa kelangan lagi sing nitip ngono lho. Wong sing nitip kok gak krasa kelangan kok sing dititipi krasa kelangan iku lak kliru karepe dhewe. Ngoten lho. Niku. Di antarane napa? Iktimat ning gone ngamal niku saged melahirkan hururon wa ujban. Bisa memunculkan ketertipuan terhadap potensi amal itu sendiri, merasa bahwa amal itu iso nukulne apa-apa, karena sing ngamal aku berarti sing nukulne apa-apa ya aku. Sing nukulne apa-apa aku, lek ngono hasile kekku, lek karena hasile kekku, ya berarti wong-wong kudu ngurmati aku. Lah, meneng-meneng lak terus nyaingi Gusti Allah.
meneng-meneng nyaingi Gusti Allah. Agak iso ngono nek ngamale dhewe ra sepiro, kadane ngamale bae. Sing jariah bae, sing wakaf bae. Ngono ku sing njaluk dihormati ndek. Iku masjid iki sing wakaf mbahku lho. Sing dadi takmir kudu aku. Ngoten lagi. Mergo dadi takmir iku dianggap kedudukan. Lali lek dadi takmir iku ngamal juga sing kudu terselenggara. Akibatnya apa? Kebujuk, ujuk, membanggakan diri. Gitu. Tiang sing nyagerno ngamal, gantungno ngamal itu terjadi suul adab. Tata kramane elek. Kawula diperintah ngamal, bangsa ngamal kok rumangsa ndeke dhewe sing ngamal. Wong arit sing ngekeki ya bendarane, keranjang sing ngekeki bendarane. Gitu. Sawah sing diriti sawahe bendarane. Lah kok wis nganyak-nganyak engko lek oleh sukete suketku lho niku lamun keliru kabeh to lho. Mboten ngoten. Merasa bahwa dia punya amal. Nih. Kok diarani kepekap dia punya amal. Ketika dia punya amal menghadap Allah, lalu dia mendudukkan diri seimbang dengan Allah. Ketika merasa seimbang dengan Allah, maka dia mengadakan transaksi nyang-nyangan karo Gusti Allah. Gusti, kula pun duwe salat, aman duwe swarga, pundi swargane niki salate. Berarti lah posisinya terlalu kegedean rumangsa to nggih. Wong atase kawula mawon kok nyang-nyangan karo bendarane. Keliru. Nek wong mukmin tenan mboten wani. Mergo napa? Uripe wong mukmin wis dituku Gusti Allah. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sak temene Allah taala iku wis nuku sangka wong mukmin, uripe wong mukmin, awake wong mukmin lan bandane wong mukmin dituku arep dicadang swarga. Berarti swarga niku cadangan saking Allah, dudu kaya sampean. Lak ngoten to nggih. Nah, soal awake sampean niku kalih Allah pun disiapi, pun dikei dipek Gusti Allah, apa-apa niku terserah Allah wis dipek Gusti Allah. Sebagai gantine sampean ajeng dilebokne swarga. Niku sajane mboten kok swarga dadi kaya sampean mboten. Jane mboten ngoten. Niku awak dhewe niki jane men kaya klambi, krana manut gelem diumbah, terus karo sing duwe klambi dilebokno lemari apik. Tapi lek nek klambi kotor gak gelem diumbah, akhirnya dibuat teng pojokan dadi gombal. Niku kebijaksanaane sing duwe gombal kok nggih. Mulane mboten enten critane wong mukmin mboten ternyuh teng Allah lek mukmin tenan. Wong gombal terus dilebokno lemari ya. Iwa kapur baru sambune wangi. Ke lemari-lemari ukiran Jepara. Lagi ngoten. Niku lemari ne sinten? Lemari ne juragane, lemari ne sing duwe lemari to nggih. Klambine sing duwe klambi. Malah kadang-kadang klambi niku lak meneng-meneng lak ditemplekno ning gone sing duwe klambi. Dijak mlaku-mlaku tok ndi-ndi melok tampil kemana-mana. Mergo klambi kuwi resik. Mane kadang-kadang sifatnya Allah niku sosok kalih Gusti Allah ditemplekno ning gone kawulane. Wong sifat ngelmu niku sifatnya Allah lah kok kawulane nggih ditampilno dadi wong pinter. Sifat sugih niku sifatnya Allah lah kok kawulane diketokno dadi wong sugih niku sifatnya Allah. Hanya penampilan gak melok duwe. Jadi lain enten wong kok rumangsa ngamal. Artinya bahwa amal itu dia yang punya, lalu karena dia yang punya maka sekehendak dia untuk memunculkan hasil dari amal itu. Niku gampang kapusan. Nalika kehendak memunculkan sesuatu hasil dari amal itu gagal, soalnya atine cilik roh buklek dadi wong stres. Niku lek atine cilik, lek atine gede sombong. Aku kok Sing merdekakno Indonesia ki lah aku gak berjuang ora iso merdeka Indonesia. Mulane ya aku kudu lek kedudukan, lek perlu sak anak turunku. Niku krana napa? Kebujuk niku.
Bila saya menikah, ketika orang itu banyak muncul salah toto kromo, kurang duwe unggah-ungguh tengersane Allah, di situ sangat berbahaya sekali ketika dia nanti memposisikan diri sebagai hamba, maka watak kehambaan itu hilang. Karena watak kehambaan itu hilang, terus gak pantas jadi kawula neh, itu bahaya. Ini ku sing akhirnya ketutup jenenge wong kafir. Wong kafir niku maknane wong sing atine ketutup, gak sadar lek dheweke dadi kawu. Saniki nek sampean mun ngerti lek ngamal niku napa iktimat dateng ngamal, dudu ngamal lho sing salah. Ngamal niku perintah bener, wong ngamal niku bener. Sing salah niku iktimate. Ana niku iblis yo iso lho nglokno niku. Wong sing salah iktimate, sing ditinggal ngamale. Lha niku lagi keliru. Mulane nganti sakniki niku akeh wong keliru. Wong sing salah niku manajere, sing diobong kantore lho. Niku lagi keliru kabeh. Diobong kantore. Sing salah niku oknome wong sing diobong gendirane lho. Ngoten niku lagi wong gendira ora melok salah kok diobong. Ngoten niku sering. Niki mergo mboten teliti niku. Sami kalian niki ngamal niku mboten salah, aja ditinggal. Sing salah niku gantung teng ngamal niku lho sing salah, niku tinggalen. Nah, nalika wong pun ngerti sadar, lek gantung teng ngamal niku salah. Betul? Dan bahaya sekali, bahkan bisa menghilangkan posisi kehambaan. Mila lajeng Syekh Ibnu Athaillah maringi tenger-tenger dateng kula panjenengan. Nek enek wong takok tandane wong sing gantung teng ngamal tandane napa to iki? Lho, betul. Tandane napa wong sing gumantung teng ngamal niku tandane napa? Ternyata Syekh Ibnu Athaillah mboten dawuh tandane apa ninggalo ngamal, mboten dawuh ngoten kok. Syekh Ibnu Athaillah terjawab, tanda-tandane wong sing gantung ning ngamal iku lek ngamale salah, dhek wis gak duwe dalan arep-arep rahmate Allah. Min alamatil i'timad alal a'mal nuqsanur rajai inda wujudiz zalal. Termasuk tenger-tengere wong sing gantung teng ngamal yaiku sudone harapan terhadap Allah nalikane terjadi kesalahan. Mboten perlu disudo harapan kepada Allah terus dilangsungkan. Dene ngamale salah ya njaluk ngapura. Aja kok terus malah mesisan. Alah wong potongane kaya aku ora iso dadi wong apik. Mesisan ngono. Jadi ku jenenge putus harapan. Putus harapan. Udah. Terus supados kula panjenengan menika paham ngrumangsani lek ngamal niku duduk sesuatu sing iso ngekeki apa-apa. Tapi ngamal niku sesuatu sing pancen kudu terselenggara menurut tatanan aturan perintah Allah, maka jangan ingin mendapatkan sukses dari amal itu setelah selesai amal. Kesulah ya budal ngamal kuwi atimu bungao. Atimu bungao. Niku mun nikmat. Dinesuk bar kok diparingi neh. Jadi peparing niku mboten ngenteni ngamal sampeyan. Wong Allah maringi niku lak. Nggih pancen pengen paring, wong Allah niku pancen tukang paring. Nek Gusti Allah paring ngenteni ngamal sampeyan, tadi sampean kula takoki, kenapa sampean kok duwe irung? Niku biyen ngamal sampean napa kok karo Gusti Allah terus diopahi irung? Napa saniki sampean duwe tangan, duwe sikil? Biyen ngamal sampean napa kok ora oleh hadiah tangan, oleh hadiah sikil niku? Niku mboten bener. Kula saking menika perlu kula panjenengan belajar nyelehno ati, aja sampai iktimat dateng ngamal. Lan umumipun iktimat dateng sakliyanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi
Allah Ta'ala paring pitulung datang kita sageta saestu-estu menghamba mengabdi ngrasa dadi kawulane Allah sing sejati saged nglaksanakaken sedaya perintah tapi mboten kebujuk dateng lakone perintah. Monggo kita tutup sesarengan kan donga Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa salimna fid dunya wal akhirah. Allahumma anfa'u lana barik ulumana. Allahumma anfa'u lana barik ulumana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.